Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kabeh pancen luputku ninggalake sliramu nganti nekatan koati jegur neng lokalisasi ketengku ke pati-pati wis rumangsa jari kepiye wae tak goleki ning lungamu ana ngendi tak parani ana koci jarine wis pindah doli ake-ake tak tututi jarine ning Kalisari guyangan baben lan bayangan kabeh wis tak lajahi oh ora kirim kabar lungamu ana ngendi ada Kusuma Wardani rajanya musik Indonesia bersama dalang kebanggaan Anda Ki Eko Presdianto ayo lebar ketengku ke pati-pati wis rumangsa jari kepiye wae tak goleki ning lungamu ana ngendi tak parani ana koci jarine wis pindah doli tuti jarine mek Kalisari tak parani ana koci jarine wis pindah doli ake tak tututi jarine mek Kalisari dan Bali. Wah, luar biasa Mas. Luar biasa Pak Eko. Nggih. Selamat malam Pak Eko. Selamat malam. Tembangnya niki wau napa? Tembangnya niki wau Gang Doli. Doli niku saka tembung ndol kalih li. Wow. Ndol kalih li nggih. Ndoli niku ndol saking li. Artinya apa Mas kuwi? Ndol niku ngondol. Li niku kudu lali. Oh. Jadi wong niku kudu lali, wong ki kudu meninggalkan perbuatan yang jelek, meninggalkan perbuatan yang maksiat. Mergo kuwi salah mungguing pemerintah, dosa mungguing agama, termasuk pekat penyakit masyarakat. Oh nggih, bener. Tur wong sabane nggone lokalisasi kuwi rugi 4 perkara. Wah, apa niku? Pertama niku rugi imane, kedua rugi kesehatane, ketelu wong lanang sing kapusan, kepapat niku wong lanang sing bodho.
Sampeyan kok iso muni Kok ngono? iso jelasne? Nggih. Siji rugi imane. Iman, loro kesehatan, telu Kesehatan. kampusan, papat bodho. Sing pertama, Siji rugi imane kuwi termasuk perbuatan zina, Pak. Oh iya. perbuatan zina itu termasuk dosa, Dosa besar. besar. Soalnya berhubungan badan karo yang bukan Muhrim. muhrim atau bukan istrinya. Dosa besar. Niku, Pak. Kedua, Rugi kesehatannya niku gampang kena penyakit nggih, penyakit nggih, sing aid niku. malah sakniki peningkatan aid kaya ngoten niku nggih Mas. Nggih. Ah, nggih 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 nggih. Lah pripun wong piring sitok sendoke pirang-pirang kok dadi. Dadi yo reget lah niku, Pak. Reget. Ketigane Ketiga, Niku wong lanang sing kapusan. kok kapusan? Sosok mucikarine ngomong ngene, "Mas, Tanjung Perak kapale layar. Apa wi? Monggo pinarak barange anyar." Anyar rak teng mriki, Pak. Lah mbiyen-mbiyen dene sing ning kono wis kanggo pirang taun wisan. iya. Niku Anyar neng kapusan. kene neng kono-kono wis pirang-pirang tahun. Heeh. Sing papat, Kuwi wong lanang bodho. kok iso bodho? Lah saiki bayangne to, Mas. Wis ngetokno keringet, ngetokno tenaga, wis kon ngumpuh. Lho, sing wedo mek isih kon bayari. Kuwi wong lanang bodho, Pak niku, Pak. Oh iya iya. Ora ngono wong niku pekat penyakit Lah, masyarakat, betul. Pak. Untuk Tulungagung dan sekitarnya alhamdulillah sekarang lokalisasi sudah tidak ada. Tutup kabeh. Wah. Saniki zamane online, Pak. Online. Oh, rumah saku lah sembrono. Rumah saku kok alhamdulillah wa syukurilah suwe ora jamu pisan godhong telo, suwe ra ketemu pisan karo Pak Eko. Oh iya iya iya. Neng sodo bablas neng pakel Pak Eko koyok Gatut Kaca. Gak pas. Oh, rumah saku lah mu. Suwe ora jamu pisan Godhong godhong telo, telo, suwe ra ketemu pisan karo Pak Eko. Nek iki penak. Neng sodo bablas neng pakel Artine Pak Eko koyok Gatut Kaca. Ah. Gatut Kaca sing numpak ontel, Pak. Oh iya Pas. iya iya. Lumayan Mas. Iki lho Mas. Napa, Pak? Dalu niki wonten koperasi ya pegawai Republik Indonesia utawa KPRI. Oke. Rasa niku singkatan saka Rukun agawe santosa trep asma kinarya japa nek wong rukun niku agawe santosa rungokno kupingmu. Alah jarene sapa? Kok jarine sapa pining dinggon ki jenenge rukun kuwi agawe santosa. Tanggaku jenenge rukun lho, malah senengane tukaran gelut padu gawe kisruh. Ora gawe rukun, ora gawe santosa. Piye to? Rukun agawe Santosa. tanggaku jenenge rukun. Piye to? Isine mek pasulayan ngono. Ora tau gawe Pasulayan. santosa, Pak, isine mek kisruh, gelut, tukaran, ora tau gawe santosa. Jare sapa rukun gawe santosa? Tegese nek wong gelem rukun kuwi santosa ki kuat ngono lho. Alah santosa saiki setruk malan. Jarene sapa santosa kuat iki? Bleset omongan karo wong SDM rendah ki mesa kok bleset. Lah masih rukun gawe santosa piye to? Rukun agawe santosa itu kerukunan itu adalah lambang dari persatuan dan kesatuan. Sampean ro sapuli di Mas. Betul. Ngerti? Lek mek sitoke penak diceklek. Ning lek wis gabung rukun dadi siji. Abot banget tur to ora bisa ditugel. Kuwi lambange wong persatuan dan kesatuan. Apa meneh ki ning koperasi KPRI. Isin aku tanggapan ning kene. Ngapa? Gak iso golek utangan kok. Lah kok rasa golek utangane lho. Lah aku ora pegawe ae. Heeh. Kan khusus pegawe. Kudune enek, kudune koperasi khusus yoga, dalang, dagelan ngono. Tapi ya ndang cepet bangkrut. Koperasi Tagi-tagihane angele ra umum cah-cahe. Koperasi rasa, Pak nggih. Rasa. Wah, iki janine ben anggotane saya akeh, jenenge aja rasa. Anggotane 600 lebih lho. Nggih, Kak. 610 Mas. Pimpinane Pak Haji Sugito. Piyayine gagah gede dhuwur. Sampeyan Wakile jenenge Pak Kaji sing go munggah kaji. sapa? Pak Mukaji jenenge Kaji, wong rong munggah kaji. Wah, Rumah kamu saku. kaji rem gak kaji to, Mas? Iya. Nek Pak Sugito. Pak Sugito wis, Pak Haji kok Haji Sugito. Haji HAJI harus aktif jalankan ibadah. Mulane piyayine hebat. Enek lo karyawan kene sing 30 tahun paling suwe. Sapa, Mas? Pak Imam. Sing wedok ya enek. Sapa? Bu Sunarsih 30 tahun ning kene. Bayung 30 tahun nih. Lah mergo saka rukun saka guyub rukun kuwi mau. Malah
Pak Haji Sugito ki pensiun wis 7 tahun, Mas. Nggih. Ning tetep digunakan sebagai ketuane. Mergo lek padha percaya panjenengane Bapak Sugito. Pak Sugito, wis kenal awakmu karo Pak Sugito jarimu kanca. Nek karo Pak Sugito aku rong tau kenal, Mas. Lah sing mbok kenali Pak Mukaji. Pak Mukaji. Pak Mukaji niku bah biyen kalih kula niku sadurunge ning koperasi belinge ra umum, Mas. Ning Gunung Bolo karo aku ora tau mulih. Sampai ninggal sarung breng lho. Mbok wis dijupuk porong iki sarunge. Iki omonganmu iki kok iso iki menjatuhkan harkat martabate Pak Mukaji ning hadapan para warga kok iso kaya ngono ki lho kowe iki. Tenan Mas, biyen iki kanca plek karo aku iki. Wis kenal. Ya wis tok jenenge kanca. Wis tepung. Wis, Pyaine sing ndi? sapa? Pak Mukaji. Sing ndi jajal ndi? Jarimu wis seru. Sing ndi? Ini Pak Mukaji. Ngah ini ayo. Sing di. Lho, Pak Mukaji. Kowe yang ganteng ora umum sapa to ora tepang Pak Mukaji iki ketua 2. Ora jempolmu kok munyer ae. Saiki golek sinyal Pak Mukaji lho. Urung pirsa. Wong iki lek urung pirsa ki iki lho pyaine. Teng pundi, Pak? Sedakep lho. Oh, sing kacamataan iki to. Oh, wah, iya, Pak. Seben kalau tutup Pak Hasan, micet Pak, saiki waris Pak. Rumangsaku kok. Cengengesan rumah. Awake dhewe ditimbali ning koperasi ngene iki apa Mas cara kasarane? Koperasi itu adalah saka guru persendian ekonomi warga masyarakat. Jadi dengan koperasi itu adalah menumbuh kembangkan ekonomi yang ada di warga masyarakat. Harus kita dukung, Pak. Nggih. Koperasi niku ujung tombak membangun perekonomian. Jadi teng mriku awake dhewe koperasi ini gelem belajar ilmu ekonomi, insya Allah tanggapane iso mundhak, Pak. Nyuwun sewu, sampean ngerti napa mboten ekonomi? Ekonomi Ngerti napa mboten? Ekonomi ki ya peningkatan taraf hidup kuwi lho. Aduh. Ngono ya dadi dalang lho sampean. Lho. Ekonomi itu saka tembung eko dan nomi. Oh, eko niku. Ya sampean niku to eko kok iso. Pripun to, Pak? Sampean niku eko lho, Pak kok. Lho. Lah ya tegese ekonomi niku. Ekonomi saka tembung eko kalih nomi. Oh. Jadi Pak Eko bengi iki ngenomi niku ekonomi, Pak niku. Nyuwun sewu niki wonten ilmune Pak, nek sampean iso njekuk ilmu ekonomi saka koperasi niku, insyaallah tanggapane sampean iso meningkat. Umpamane le. Sampean bengi iki ditanggap koperasi. Tanggapane sampean piro? 40 yuta, 50 yuta, tapi sing nggawa yoga, sinden, wayang, gamelan, sound system, musik. Niku mergo sampean rong belajar, Pak. Kaya aku belajar, Pak, ditanggap koperasi, Pak. Payu 100 yuta, Pak. Ora nggawa gamelan, ora nggawa musik, ora nggawa pesinden. Hebat awakmu edan tenan. Mergo wis ngerti ekonomine. Kalah berarti Pak Eko karo awakmu. Aduh to, Mas. Pak Eko 40 jek nggawa sinden, yoga, gamelan, sound system. Nah, awakmu aku tanggap koperasi ora nggawa apa-apa, tanggap 100 yuta. 100 yuta. 100 yuta. Blas ora nggawa apa-apa. Ora nggawa pesinden, ora nggawa musik. Lah nggawa apa? Nggawa sertifikat omah. 100 yuta, Pak. Tenan, Pak niku. Bungane murah niku. Oh iya. Wong cengengesan iki jenenge iki nggadekno sertifikat. Mulane wong koperasi itu hebat, Mas TB. Betul. Apa meneh koperasi rasa wis jaminan mutu. Piye, Mas? Koperasi rasa ki nek para anggotane pinjam kuwi nek kanggo umroh, insyaallah langsung diparingi, Pak. Untuk umroh nggih. Untuk umroh langsung 200 juta, 100 juta langsung pokok kanggo umroh. Mergo beliau tahu enek telu bondo niku sing ora bakal entek, bakal dilipat gandakan niku cacahe wonten telu, Pak. Umpamane pripun Mas? Siji bondo sing dienggo sedekah. Loro bondo sing dienggo golek ngilmu, telu bondo sing dienggo tindak Mekah Madinah nindakke haji lan umroh. Mulane koperasi rasa hebat, perkembangannya pesat, maju luar biasa. Lah. Oh iya. Dadi awake dhewe nek mlebu koperasi, Pak, niku iku diwarai piye to nata dhuwit. Dadi iso mbedakne antara hemat karo cetil. Wah, iki angel neh iki. Hemat karo cetil. Nek hemat kuwi kan gemi setiti. Nah, nek cetil kan ya padha wae meh pe padha. Konotasine meh padha Mas. Padha hemat karo cetil. Sampeyan niku milih hemat apa cetil? Ya awake dhewe umume ya hemat lah. Nyuwun sewu kula takoni, sampeyan di anak SD. Heeh. Sangune pira, Pak?
Saiki umume 5.000. 5.000 niku jenenge dalang cetil sampean iki, Pak. Tanggapane jutaan kok nyangoni anak sekolah 5.000 niku. Sik to anakmu Umum lho Mas, wis kaprah wis lumrah nek anak SD ki sangune 5.000. Kuwi jenenge ora hemat tapi cetil. Dalang tanggapane jutaan nyangoni anak 5.000. Apa ra isin sampean iki? Lah umume sakmono kok. Aku ya 5.000 lah aku. Lah sampean bareng cetil. Lho Mas yo Pak Gito ki lho kepala koperasi, putune kuwi nek sangu ya nggur 5.000, pol-pole 10.000. Alah lah ngono kok dadi ketua koperasi kuwi nyapa to? Berarti Pak Sugito Cetil. Oh. Beda nek karo aku. Nek awakmu, Anakku kelas 4 SD sekolah sangune 2 yuta, Pak. wah, Kudu entek rantek tapuk cangkeme. alah le. Iki, Mas. Anakmu SD sangune 2 yuta kudu entek. rantek tapuk cangkeme. Oh alah le omah ngontrak lho kok lehmu sombong. Supramu ki lho gong lunas. Supra rung lunas nek kemaki. Loh, Mas, Apa? masih aku omah ngontrak. Ning aku ra sombong, Mas. Nyapa? Aku nek kemu iki nggih banyu aqua. Kemu Nggih banyu aqua. raup Raup nggih larutan. adus Nggih Fanta. Cawik kula nggih ale-ale, Pak. Dadi ning bokong giatel kabeh, Pak, perang-perang dirembung semut iki, Pak. wong cengengesan ngono kok iso. Wong mbok rasah kemajon. Lah piye, Mas? Koperasi Bapak Koperasi Indonesia sampean pirsa, Pak. Pak anu Muhammad Dr. Muhammad Hatta Hatta. lagi. Wakil Presiden pertama Republik Indonesia menika Bapak Koperasi yang meletakkan dasar saka guru perekonomian yang ada di Indonesia. Nggih. Bapak pendidikan sampean pirsa Bapak pendidikan Ki Hajar Dewantara. Trep dan pas kalau pesan dan moral dari Ki Hajar Dewantara diterepne teng koperasi. umpamane Mas. Ing ngarsa sung tulodo, ing madya hambangun karsa tutwuri handayani. Pondasi 3 pilar untuk kemajuan ekonomi. Neng ngarep iso menehi contoh, neng tengah iso menehi semangat, neng guri iso menehi surungan utawa dorongan. Hebat kados koperasi rasa. Kuwi lho. Ngomongane kaya Mas Napa? Dicok ngono lho, Be. Napa? Sithik tapi Ya kuwi mau mentes. Bapak pendidikan karo Bapak koperasi Bapak pendidikan mau sanepane pripun? ing ngarsa sun tulodo ing madya mangan karsa tutwuri handayani. Niku wis lawas tahun 2023 ora kanggo. Kowe aja sembrono lho, Le. Sembrono lho Iki kata mutiara dari dulu lho. Loh, dalah iki dulu saiki sakniki, Pak. Iku mbiyen pancen kanggone saiki wis berubah. Klemben-klemben roti-roti mbiyen-mbiyen saiki-saiki Mas. Lah iya. Ora bakal berubah wong kuwi jenenge motivasi kata mutiara kanggo semangat kanggo mendorong kemajuan. Ing ngarsa Sung tulodo, ing madya mangun karsa, tutwuri. handayani. Kuwi saiki zamane wis ora kanggo. Ya celek penemumu piye? Lah nek awakmu Penemu kula saiki sing kanggo iku ing madya numpuk bondo. piye ta pertama lho ing ngarsa. Numpuk bondo ing Ing madya madya. mangan kanca tuturi golek rai. Balenono to nge rada mbleset lho ngarepmu lho. Pertama, Ing ngarsa numpuk bondo kuwi mesti. Ing madya mangan kanca tuturi golek rai niku sing berlaku sakniki, Pak. mosok iki bocah Omonganmu iki kok kelincipen Aku bocah ngomong iki. ngene sampean wis ketok plonga-plongo. Ora plong-plong lho, Mas. Ora Awake wedi dhewe awake dhewe. ngene lho, Nggih. sepisan ngomong ning agama, Betul. loro ngomong ning negara. Agama, negara Kudu ngati-ngati lho. Nggih. Kok iso kowe duwe penemu ngono ge dipastikan iki engko lek enek wong sing jujur Kowe lakune iso buka, Kudu iso nutup, iso gelar. kudu iso gulung. Apa kata-katamu bisa kamu tanggung jawab? Ya mesti iso to, Mas. Oke, silahkan. Ing ngarsa numpuk bondo. Wong sing penggaweane ning ngarep kuwi mesti numpuk bondo. Ora percaya? Kok iso? Sampeyan teng mriki dadi napa? Dalang mayang Dalang niku mimpin panggone ning ngarep. ngarep mimpin wong akeh napa mboten? Iya. Sampeyan lungguh ngarep niki sampeyan mesti numpuk bondo to. Bayarane akeh dhewe. Ya apa ora? Arep bagi nyalon wakil bupati neh. Ya. Lah kok iso. Ben kalah bosok nangis neh. Kene iki Tekan dindi. Kene iki pendukungku akeh lho. Pendukung akeh kene iki kadere Pak Eko. Loh, Aja macem-macem Iki wae. jujur. Eh. Dalang panggone ning ngarep mimpin wong akeh. Betul. Numpuk bondo mergo bayarane akeh dhewe. Bener apa ora? Iya, bener. Nek sampeyan gak ngakoni bengi iki blonjone sampeyan ijolan karo sing ngendang. Gelem apa moh? Ayo, iya, jawab iya. jujur. Lah tak pikir-pikir bener. B Mas. B B ya ya. B. Jujur-jujur heeh. Ya tapi Lho, masuk akal lah piye nek. Tapi Ing masuk madya
Ing madya. Ing ngarsa apa mau? Ing ngarsa numpuk bondo. Oh iya. Ngakoni jenengan? Nggih, bener. Oh iya ya. Iki ketok goblok tenan tak gawe ngene pokoke. Sing nomor loro. Ing madya mangan kanca. Kok iso lho? Niki hati-hati, Pak. Sampeyan ku mimpin wong akeh. Sosok anggotane sampeyan niki sing wis duwe bojo, apa meneh sing selegan, sing duwe bojo sok-soki bojone dipangan karo kancane. Oh. Menikung berselincutan. Kaya contohnya bam sumur ruping banyu. Lah, sampean karo aku. Heeh. Sosok sampean ndagel ijen, aku ra melu. Ku sebabe apa? Sebabe kowe prei. Ora. Lah nyapa? Mergo aku ning omah mangan bojomu. Alah. Kuwi Apa? Pantesan anakku sing cilik ke rupane kaya kowe. hati-hati Pak niki, Pak. Oh, kuwi sing nomor loro. Lah sing nomor telu. Lah iki sing bahaya. Kok iso? Tut wuri golek rai. Kuwi piye? Iki contohnya nek berlaku nek pas ono musim pilkada, pilkades utawa pilpres. Pilihan bupati. Lah, Kok iso? ono akeh dosa muka. Dosa 10 muka rai. Rai, Wong rai sing 10. raine dadi 10. Lah, contohnya Pak, kaya aku sampeyan. Aku duwe anak buah akeh. Kader. Ya, kader, sampeyan calone. Heeh. Mas, iki lho Mas, dulu Mas aku rung disenggol belas karo liyane. Anak buahku lho akeh. Lho iku sakmene. Wis to yakin ki. Yakin ki ngewangi milih sampeyan. Heeh. Kuwi mesti ngono. Kuwi petuk sampeyan Pak, iki lho Pak, anak buahku akeh, Pak. Sampeyan tukunen, Pak. Yakin milih sampeyan. Sampeyan ra dadi ku mergo akeh dosa muka, Pak. Sampeyan kudu introspeksi. Oh, akeh wong golek rai ya. Lah niku. Dadi ngene Mas. Nggih. Untuk saat iki awake dhewe ngelabui ben ora ke arah situ nu piye? Napa? Ben ora ing ngarsa numpuk Numpuk bondo, bondo. ing madya mangan kanca, Tuturi. tutpuri, Golek rai. Lah, golek rai. Ben ora ngono piye carane? ben mboten ngaten sampeyan kudu sing gelem syukur sedekah. Sedekah iku aja mek dhuwit 2000 5000, Pak. Kuwi apa kuwi dalang kondang kok sedekah 2000 5000. Cara iki bengi iki sing nyendang blonjone 3 juta. Sinden kuwi 5 jutaan kabeh. Terus sing pemusik iki komplit blek 15 juta. Nggih sampean bagian 50. Nah, Nah, genepo sak wulan, Pak. Tak jamin sampeyan mesti adol omah. Wis tenan iki. Ngono iki jenenge ora menehi contoh sing apik. Lah nuwun sewu lho Pak Eko. Wong jenenge sedekah. Sedekah ki ora diukur krana bondo, krana donya, seberapapun wong sedekah kuwi ora kena diketarani. agama lan anu Lan apa? Lan apa? Wedhatama wis ngucapne apa Mas? Nggih. Umpamane dijukuk ke dalil lan sunah rasul umpamane. Mana khosomalun min sedekhatin bal yasdad. Sapa sing gelem sedekah ki duweke ora bakal entek, malah kepara dilipat gandakan, ditikelke. Niki wong sing sedekah. Rungokne Pak niku, Pak. Tapi wong sedekah ki ora kena diketarani, Pak Eko nyumbang pira, aku nyumbang pira, ora kena. Loh, sedekah kok ora iso diketarani. Lah piye ketarane wong sedekah? Sampeyan ditutne sinden wis kulino, Pak. Sampeyan ngerti apa ora? Niteni apa ora? Sinden sing sregep sedekah niku sing pundi? Ya ora kena, kena, ora no. iso to wong Wong sedekah sedekah ki ki- saka ati, Mas. Sampeyan nek gak iso ngetarani kuwi gak usah delok saka sregepe sedekah, gak usah sregepe mene kotak amal. Ning deloken saka entute, Pak. Wong sedekah didelok saka entute iki nyolot bengi nyolot ngawur omonganmu. Lho, iki ilmu tak wenene Pak Eko, Mas. Kok iso ilmu? Entute sinden kuwi kena dige ngetarani, dekne sregep sedekah apa ora? Contoh Wis. umpamane Sapa saiki? Mbak Puri umpamane. Mbak Puri nek ndelok piantune cilik, kuru, ya ora ndek nih, Mas. Iki paling gawe entute unine Entute unine kuwi tandane dekne sregep sedekah ning wong liya aja nganti ngerti. tangan tengen menehi Sing tangan kiwa kiwa. aja nganti ngerti. Oh, suarane entut. Niku, Pak. Kuwi Mbak Puri. Mbak Puri. Lah nek Mbak Wawa ngene iki model-modelane Wawan nek sing ketoke gedhi dhuwur iki paling gak pondok lencir iki unine paling gak entute iku. lho. Ngopo Kok ngono? diencret itrit-itrit piye? Niku tandane dekne ku wong cetil, wong medhit
Adit wong bedidil sedakoe. Blas ora tau sedekah niki. Mulane suarane piye mau? Oh, diincrit-incrit ngono ya. Tandane wong cetil. Wong cetil. Lagi nuwun sewu saiki pamane iki Mbak Ririn iki lho, Mbak Ririn paman. Oh, Mbak Ririn nek sing dhuwur iki Mas. Paling cilik dhuwur tapi knalpote dibedel. Lah, iki entute paling gak piye kaya iso gember-gember. dadi karepe tok sing banter. Berarti piye kuwi? Iya. Berarti Dadi dekne nek pas duwe rejeki, dekne mesti sedekah, nek ora duwe prei dhisik. Oh, pas duwe rejeki ya sedekah. Nek pas gak duwe prei dhisik. Suarane piye mau? Saiki nek bupeng ngene iki coba jajal. Ha iki bupeng nek sing ndelok pawakane lemu gedhi dhuwur. Iki paling gak kuncine Kok sih to? Kok dawa ora kok iso ngantek. Kaya digas ngono kuwi lho. pancen pawakane ngono kuwi, Mas. Dadi model-model ngono kuwi. Model-model niku untute Wah wis. Berarti aku iso menyimpulkan piye? dengan suara entut sing banter gede los. Berarti bupeng iki sedakoe los, sedakoe ikhlas. Ampase katut. Wong cengengesan rumangsaku kok iso. Monggo dipam lho, Bu. Kapasipun. Wayah sego metu. terus ke Mas. Wong kok iso. Nggih Pak Eko. Oh, iki pundutan-pundutan akeh. Nuwun pangapunten. Pangapunten, Pak. Malah kepara kala wau panjenenganipun Bapak Ketua Pak Haji Sugito badhe nderek tetembangan, nderek langen, beksan sesarengan kalian kanca-kanca. Pandemen tayub niku, Pak. Oh, ngoten Nah, nggih. pandemen tayub kok masih haji tapi nek nayub nggih juas. Pokoke ora wayang ora Pak Sugito. Yen ngoten diaturi munggah, Mas. Nggih, diaturi. Monggo Pak Haji Sugito ya minggah pentas ya sareh-sareh waton pikoleh. Mangga. Monggo. Mangga cepate napa Pak? Rengat prengut adik mikir apa. Bintang susah susah hati ayo bukan susah hati ayo pada guru. Wah, wilujeng dalu Pak Haji Sugito. Dalu. Alhamdulillah sehat Pak nggih. Lek kaya aku ngene iki modele apa? Jenengan menika. Cetil apa? Mboten nek sampean iki mboten cetil. cetil. Jenengan niku wah nanggep wayang kok nggih mboten cetil to, Pak. Mosok kaji kok cetil kene. Mas kita duwe akeh. Ya duwe, Pak. Lah. Jaluk duweke lan. Nggih Pak Gito. Nggih. Mau badhe ngersake joget napa nembang. Nggih. Aku ki dasane ndak iso, ndak apal. Nggih. Dadi wangi ya gelem ya. Oh siap. Nggih. Menika wonten presiden-presiden, Pak. Tembangnya napa, Pak? Blitar Banyuwangi. Blitar Banyuwangi. Nggih. Blitar Banyuwangi sing ndi yo? Suminat kuning suminat. Suminat kuning suminat iki lho, Pak. Blitar Banyuwangi. Wah, masa mboten hafal. Sik, iki tembang Ndak apal. Enggak. Lintune Pak dipun gantos apa, Pak? Selendang Sutra Kuning, Pak. Kepilot ya, Oh, kepilot, Kepilot, Pak, kepilot. Kepilot sing pundi, Pak? Sing Kalamun Lah sing baros Pak. liramu. Kalamun weruh sliramu. Paham lho, bener. Ayo. Nip, ya kancanono Nip. Iya, Mas. Nip. Mbak Wawa, kenal Mbak Prajit dong ya? Oh, Mbak Wawa. Saya panggilkan Pak Prajit ke sini biar juga. Ya, ditemani sama Mbak Monggo, Pak Wawa Wajid. boleh. Monggo Mbak Wawa. Pak Gani, yo. Monggo, Pak. Ayo, Mbak Nip. ayo. Nyanyi, Pak. Mbak Nip, Mbak Nip. Iya, Mbak. Kepilot. Kapilot Mbak Nip. Ayo. Siap. Pak Gito wonge gak cetil lah, jelas nyawer tak bedhek. Kaya ngerti ya. Iya.
Sik, berarti wonten 3 nggih Tiga, sing Pak. badhe ngastun joget. Nah, Gini. Kalih. Berarti waranggonane ya kalih ae, Mang. kalih. Ayo, Mang. Wang. Warnane, Mang. Wang. Ya. Lare dudu janganan iki, Pak. Nyambut gawe ra dolanan. Wah, enggak, Monggo, Pak. monggo. Wah, wis sanggup sampur. Nggih. Sampai ning tengah. Ah. Pak sinten menika sampean, Pak? Pak Abdul Ghani. Abdul Ghani. Iya, teng tenan. Blangkone kaya takir. Takir pelontang. Nggak diaturake nggih, Pak. Siap. Mas, iya, Nggih, Pak nggih. kita ben ngasto nyanyi. Oke. Heeh, sing jogeti Iwang karo Anip. Oke. Madepe sono, Nduk. Madep. Sampai nang tengah, sampai nang tengah siji-siji. Nah, Stay Madep Rono. nah. Bang. Ini lho. Hoi. Wes, mangga Pak telaske Pak nggih. Pak Abdul. Ayo. Enggak. Yo. Buka Yo. saking kibat. Nuwun sagung para tamu kagung putri sesarengan kalian Pak Haji Sugito kapilut ingkang badhe kapiarsa wilujeng midhangetaken. Was. Ya. Tengen tiba. Kalamun weruh sliramu batin iki anane pacarmu Wah, asik. rasa tresno kang kandel sarwa mikir ati tanpi iso kendel koyot tapi Laku, jalan. Nanging aku ati toko pungkasan ning kemahan loro tresno najan ado Apik. yen katulu nanging caket sakjroning atiku nggonku nandang tresno iki wis dinotrak sakjroning lapai ulo sawah sapa mendung datan owah saya bebungan rasaku namun bisa becak kebahagiaan Ayo. Yo pakai, Dok. Ayo. Asik. Adepe tetap kok. kalamun weruh sliramu batin iki anane Asik. rasa tresno kang kandel sarwa mikir ati kaya saben wanci tansah foto nanging aku ati bloko pungkasan kemahan Asik. kenapa yang dulu nanging caket sakjroning atiku dan ku nandang tresno iki dino
Saya kepungan rasaku. Wah, hebat, tepuk tangan untuk Pak Haji Sugito. Nggih, matur nuwun Pak Jido nggih. Tangane sik sekedap. Sekedap niki lho badhe nimbali Cak Supali ini lho dadi. Pak Abdul, ane Iki Pak sinten Pak sampean asmane? Jenengan kok sampun preso lek kula Pak Supali. Betul sini kita Pak Supali. Abdul Kanip. Pak Abdul, sampean Pak sinten Pak? Ya Pak Supali niki kok. Lho nggih ta asli ta? Pak Supali. Ngawur kok pas ya. Panyon sewu Pak Abdul. Sampean iku pas joget tayub ku penak bareng dangdut. Sampean ku joget apa nguber maling? Joget songo. Boy joget dhisik. Iramane kendang. Sedekane sinden padane apa ae. Bredang cedane sinden. Nah iki cek rada apik bareng Pak iki lho. Jogete kaya nyurung truk ngene malah. Lho dipadakne sing kulino bayaran. Lah niki mboten bayaran nggih ngawur kula niki nggih. Nggih sak cethuke niku. Cethuk nggih tak teng dhuwur panggung niku wau. Joget kula niku lho. Lah nggih lho menjane bayaran enak jogete yo bayaran. Tapi sae Pak sampean. Sae tenan. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih, Pak. Sembah nuwun, Pak. Nggih, matur nuwun. Sami-sami Pak Gito. Pak Gito angsal ngajune pinjaman, Pak. Sing bayare pokoke sailinge, Pak. Apa enek Bayar bayar to, saingi. utang kan kudu bayar. Nggih, Pak, nggih. Nggih, Pak. Koperasi Rasa Pakai pemberi pinjaman terbesar 550 juta. 550 juta Hebat, melebihi saudara-saudara. dari Bank Jatim. Dari Bank Bayangin. Jatim. Iya, tenang, pengen Nggih. bro. Nggih, kula ngasel, Pak. Oleh. Cia, Pak Gito. Nyamere lali to. Operasi ya isa. Gak operasi Pak Gito ya cetot gini kowe kok. Anip giliran anip iki sik urung. Ya. Rek, ayo rek. Mlaku tunjungan. Ayo Rame-rame bebarengan. Cak ayo cak. Sapa melu aku. Cak ayo cak. Boleh kenalan cak ayu. Kalau itu kasih omong tinggal itu hati monggo. Sapa ngerti nasib awak lagi muncul. Karo bapak dalang kendang bulan. Tak eko. Nip, Nggih. niki wau akeh pamundhut Nggih. termasuk podang kuning kuwi oh. mayoritas. Wah. Hebat. Dadi lek mayoritas harus diprioritaskan. Prioritaskan betul. Ayo. Mayoritas iki enten Mas TB Mbak Nip, Ah, enten Pak Eko, enten kula, enten Bu Sri, enten Pak Darmaji komplit. niki sederek kula saking Jakarta nggih rawuh niki. Sinten Pak? Lho niku sing jajar niku kabeh Jakarta niku. Wah, iki Mbak sinten Pak? Alah. Eni ta? Ada ya. Allah Mbak Eni, Ini salah. Mbak ini niku Madura. Madura Mbak Eni, lha nggih, maksudnya Madura terus ning Mbak Eni Jakarta. Sing samping ini Jakarta. Jakarta asli Jakarta, Bu. Wah, dalamnya enggak ketemu. Emang lu asli mana? Gue asli Jakarta, Bu. Jakartanya mana lu? Tanah Abang. Abang, Ya, Abang. jadi di sana, coy. Kenapa lu tinggal di sini? Gue udah lama di Jawa, Bu. Kenapa? Di Jakarta hidup gue terlonte-lonte, jadi gue tidak bisa. Alah kau iso terlonta-lonta. Jadi kalau Aku nek terlonta-lonta ya terlonta-lonta. Iya, terlonta-lonta, Bu, di sana. Akhirnya lu tinggal di Jawa. Akhirnya gue hidup di Jawa. Sama siapa? Sama kakek sama adik gue. Orang tua lu di mana? Nyokap sama bokap. Alah. Nyokap sama bokap. Iya, nyokap sama bokap di Jakarta. Lagi ngapain? Nonton bokap. Balik nah.
Iki lho nek Dianip iki lho. Dianip. Podang kuning. Podang kuning. Sehat nggih panjenengan? Alhamdulillah sehat. Sumunar cahyane panjenengan menika kentar-kentar winarganda arum prasasat widodari ingkang ijo wantah. Wah, omongane apik lho. Nah, ku kok padakne kowe apa? Jangan iki mesti salah aku mesti. Rambuté ngemak ngembang bakung ireng meles hanjanges pantes bathuke nyelo cendani mripate mblalak-mblalak mbawang sebungkul. Ora kaya irungmu kang bangir, lambemu kang nyigar bokong. Sopo kok sing ora kesengsem? Apa enek lambe nyigar bokong, nyigar jambe. Jambe. Nyigar bokong lek nyuaprut. Piye ngono maneh modele kaya apa? Nek ngomong terus Ayo. Dibawani. Dibawani gendhane. Podang kuning. Podang coba Mas TB suaramu coba. Heeh. Nadyan wujude mung peksi. Dirungrom. Dirungrom. Alah. Tanah yo pasangan lho. Pancen tresno niku kan ora kaya kula kali Anip to, Pak. Jabang bayi bocah. Sampeyan nek aku lho entuk gandeng kali sidene sampeyan ora percaya ngono nek aku. Modele sing deloke padha ngrasani. Nek Anip ki lho ayu, TB ki lho kecok bakal. Oh mergo anu Karo dene ora pantes ya, Pak. Ora diwedhaki kok ndak nemplek karo rai ngono Mas. Lah wedak karo kulit mboten akur kok niku. Aku lho wedakan lho, Pak. Sadan niku entek lho, Pak. Kula nek wedak niku. Lah nggih kok ndak iso padang lho di sawang ngono. Awak ireng wedakan putih malah kaya kelawu. Jan rai apa ndut Garwamu disia-sia kaya ngono aja gelo penggalemu ya diajeng. Nggih Kang Mas. Alah Ketoprak lho, Pak. Wah, kurang cilik Dek Anip. Inggih Kang Mas. Ngono lho Ndang. Inggih Kang Mas. Iya, apik. kalau ditambahi apa, Mas? Inggih, Kang Mas. Inggih Kang Mas. Ihi ihi. Dal apik lho Ndang. Inggih Kang Mas. Ihi ihi. Kaya-kaya ning donya iki ra ana wanita kang bisa nambak kangening atiku kejaba mung kowe diajeng. Napa saestu Kang Mas? Ihi. Apa pancen kowe tresno marang pun Kakang wong manis? Tresno Kang Mas. Ihi. Ihi. Pak Sugito, Nyapa? wonten kamar kosong, Pak. Arep mbok kapakne. Arep kula ihi. Cengengesan iki kok. Nadyan wujude mung peksi. Mengane golek laras dhewe. Agawe taline pronto. Iki lho nyapa to kok iso mundur. Aku karo action drama lho, Mas. Diajeng Anip. Enjih Kang Mas TB. Saka gedene rasa tresnaku marang jeneng sira. Saka gedene rasa tresnaku marang jeneng sira. Apa panjalukmu bakal tak turuti waton ora nyuwun mudhune lintang lan rembulan. Apa panjalukmu bakal tak turuti waton ora nyuwun mudune lintang lan bebasan ning jagat ora ana papat ning donya Bebasan ora ana ing 5 ning bumi ya mung siji. Katresnanku ya mung kanggo sliramu. Tepung gelang anggonku ngupadi wanita sing dadi gegantilaning nala memani ing netra. Ora ana liya kejaba mung sliramu. Yayi kene timbang ana brantanipun Kakang ora apa. ngomong dhewe lho, Mas. Kowe iki tak warai. Parai yo sampe entek ngono. Aku ben ngomong sik nek aku ra iso lagi setrum. Oke. Setrum nganggo diesel ya. Geblak. Alus manis nyangsem maki. Kaya-kaya yen kowe sesandingan karo aku akeh wanita kang padha meri diajeng. Alah, kowe bejo yen to kowe iso dadi bojoku. Awit cah wedok pira wae sing nolak marang aku diajeng. Lho kok jenengan Jenenge ditolak? Dimoy kowe iki jenenge. Kowe iki enek sing gelem karo kowe. Mas aku pe pamer lho, Mas. Pamer kok iso. Wanita kabeh tak tolak. Ya mung kowe sing dadi Wanita kabeh tak tolak. Mergo tresnaku ya mung kanggo kowe wong man.
Sawetara ana ing papan kono sik. Nggih. Upama kowe kelakon dadi garwaku, kowe nyuwun mlaku-mlaku ning ndi Diajeng? Teng Eropa Kang Mas. Ning Eropa. Nggih. Ya kuwi sing bakal tak lakoni Diajeng. Yen to wis ning Eropa kowe pengen rekreasi ning ndi? Neng ndi wae pokok karo sampeyan Kang Pokok Mas. karo aku. Yo ngono kuwi sing bakal tak lakoni Diajeng. Apa to sing tak karo kowe kuwi muga-muga. Kowe nyapa ki kok? Mas angin to? Rambune gak padha karo ngarep ta. Ya apa padha tangane. Rada enek terasi-terasine piye lho. Apa to mau? Alah engko tak WA kok. Tak potone. Wis Suk gendhan kowe Diajeng kowe. Wow. Gendhan ben Coba kepengin midhangetake suaramu. Wis mingken Diles-les. Gemati. Alah. Oh, alah lele wong di ngonokne yo geblak. Kowe pengapesanku angger dilus-lus bocah sirah cilikane gak disuntik polio. Aku angger Mbak, aja Mbak lus-lus ngene sirahku to Nit. Gua tak tukokno ndok. Aku wis ndok. Aja ngisini-sini to. Sing ngisini ya. Ngono tok kok lemes iki. Aja Mbak lus sirahku ya Nit ya. Lipane. Lipane. Apa? Wayahe. Tak kita. Tak kita wayahe. Saestu tak kita. Pedang kuning nggih. Golek isi podang jenah. Iba. Iki ku fokus dene kaya bagaku lho. Iba bunga heng Pandip. Tiku. Suara hujan kaya-kaya nambani keselku ing bengi iki Diajeng. Dasar isih perawan enom suarane apik. Wah, ya anip iki lho Mas. Tegane kambil ijo, Benjane sing duwe bojo. tegane kambil gading, Bejane sing iso nyanding. bebasan pring kuning mangklung ning pinggir kali sapa ya sing ra pengin ngethok. Lencir kuning merak ati. Sopo ya sing ra pengin nyipok. Nip. Wah, cowe apa mek? Katut sak untune. Ayo coba saya, coba tidak. Coba ditintakne nduk, ditintakne nduk. Nyanding. Nyanding bisa dadi tombo Ora nyono tenan Mas. Ketoke meneng ning suarane nggon bawa luar biasa Pak. Nggih, pancen yo anip kok Anip. pripun. Padakne. Podang kuning yo Mas yo. Nggih Pak, permintaan terbanyak kok. Ah iya, monggo diaturake. Siap. Isu awan
lajeng anggutup keterangan ngawenjo hatiku tansaya keterang asenani sempikalku teh bendo. Matur sembah. Sami-sami. Terima kasih Sayu. Udang kuning iya. Terus ke neng gene Sinten Pak? Puri Ratna. Wah. Pundutane Pak Marji. Nggih, Pak Marji Guru. Oh. Puri Ratna. Mangku buku niku. Mangku buku. Ing waya esuk Jagone kloro rame suarane saking kebrusku aduh senange sedulur kami bebarengan padha nandur kari srengenge kulon parane manuk ngoceh ana wit gitar ati semene sedulur kami katolasi dunya saisine tak puri Pur. Nggih. Niki wau enek pundutan saka Pak Marji. Marji Guru. Amplopane wis kok tampa. Amplopane Oh, nggih. temen tampa lho ya. Sampun. Aja nagih nek. Mboten nggih Pak matur Marji suwun, Pak Marji. wis malah Pak Gito uruk. Pak Gito wis nimbali awake dhewe kok Mas. Mboten napa-napa Pak Gito. Amung gojekan nek umpami ditampi saestu nggih. Matur nuwun. Nggih. Ngersake napa Pak Marji Guru niku wau? Pak Marji Guru ngesake apa? Mangkupura. Mangku Pura. Tapi saire diganti. Diganti mangku buku ini. Mangku buku. Mosok mangku buku ning karaokenan, Pak. Lah kan gak apal. Eneng to, Bro? Gawe catetan. Wonten. Nggih. Oh. Tapi ngrepek Pak niki. Lah mboten dados menapa Mbak Lek Puri. mangku buku. Mbak Puri iki masih ata ning dhuwur panggung dadi sinden. Ning omahe dadi punggawane desa. Bu Carik. Garwane kan ngasto carik nang Ponorogo Bapak Ibu sedaya. Oh, iya. Mbak Puri menika masih ata sinden tapi tetap dados pengurus PKK wonten desanipun. Desa apa to, Nduk? Gunamake desane? Desa Candi. Candi Kecamatan Kecamatan Melarak. Kabupaten Ponorogo. Bu Carik Bu nika. Sampeyan padakne apa ae. Sing tas tukaran Carik cethuk kami tua piye? Mas? Mati Pak sakniki kami tua meneng. Ora. Dene tas degeran. Apa ke jenenge malah elek ngono ora apa-apa. Nggih, Ya aja umpamane kula Carik, kowe Carik. kowe kami tua. Aku kami tua padha akrabe nek nyeluk kuwi ora Pak, langsung rek. Apa, Pak? Nah, arep ning ndi rek? Arep delok wayang, Pak? Numpak apa rek? Numpak montor, Pak? Motor apa? Suzuki, Pak? Aku sing tengen ya. Ora penak Pak pokoke. Gak penak ya, gak Iya, penak. iya. Pamane genti sing ditekoki. Heeh. Kowe. Kowe takoki aku. Wah, Pak? Apa rek? Arep nendi, Pak? Arep delok wayang rek. Numpak apa, Pak? Numpak motor rek. Montor apa, Pak? Suzuki rek. Lho ora penak Pak. Masa Suzuki rek Lah, iki. nggih. Mboten penak, Pak. Ora, Mboten Pak. sak mawon lah. Dipateni saiki kami tuane Mas ya. Monggo Bu Carik. Kok ya sing Nggih diunah. Mas Yudo. Bu Carik candi niku, Pak. Oh, Melarak. Nah, nggih desane candi sampean niku kok. Loh. Desa Candi, Loh, nggih, Kecamatan ta? Melarak. Oh, Parah niku gone kami tua Pak. Oh iya iya. Jajal piye? Niki sing buku nggih niki. Nggih, buku. Buku. Mangku buku ana sekolahan ngadep guru mengikuti pelajaran. Oh, Saya. manggu buku ning sekolahan Manut madhep guru mengikuti pelajaran. Oh, iya apik apik. pitutur Saya, Pak. Saya. Wah, tapi awakmu ndak apal ya ku ya? Dereng nek Dereng. niki. Berarti dhek ndak iso berekspresi, Mas. Ya sing apal mawon. Sing apal. Ngene Sing Pak apal. Marji, mangku buku sok tak kei neh iki puri ben ngapalne. Nah, nggih. Berarti Saiki niki sing
Mangku Purel. Nggih, nggih. Kan Pak Eko seneng kan Mangku Purel niku. Heeh, seneng to. Lagune Pak. Maksudnya kan nadane niku lho Pak apik Pak nggih. Nadane sae Pak. Mboten napa-napa. Iki janji karo Pak Marji lho, Pur. Janji lho tapi Besok kapan-kapan nek pentas mangku buku wis ora usah. Nggih, kula apalne, Pak. So kapan-kapan Mangku buku Pak. Nek khusus bengi niki Pak Eko Mangku Purel Pak. Pak Eko. Iya, dadoske ya, Mas. Siap. Puri lek nembang mangku Purel. Los, Mas. Los. Puri ya, dasare Puri ya tau dadi anu maksudnya bucarik dusun candi niki Pak. Aku Sampai munggah ning Semeru iki lho sampean. teruske karo Ardia Diwang Probowati Gatut Kaca monggo. Iya. Pergiwati. Topel Wong legan golek momongan. Iki bojo Apa Bayu Babe pindah awan-awan lunga blonjo ning pasar paing Praman rondo kanggo kurapati penting lagu sing ngetren sakniki, Mas. Nggih. Niki enten runtah. Runtah niku. Walah lah. kathah sakniki Pak. Rungkat yo. Rungkat apa enten, runtah nih? runtah enten. Runtah, Nek runtah niku Jawa Barat. Runtah. Oh, runtah. runtah, nggih. Sae. Niku nek gak salah niku rumiyin lagune Doel Sumbang. Dul Sumbang. Dul Nggih, Sumbang. Doel Sumbang. Piye lagune anu, Wang? Piye, Dik? Pertamane kan. Cobi nggih. Nggih, cobi. Panona alus irung alus bibir alus ditempo diharap gigi mani mulu. Asik. Oh, Pripun? Runtah. Sampeyan iso, Mas. Lho niku lagu Sunda, Pak. Bahasanya Lah, iya. jadi beda dengan kita. Lek sampeyan nembangne Mas Yuto, Saged. Runtah niku Pak to? mosok to? Saged. Na. Saged. Umpamane dijal. Coba. Heeh. Ning ayo eta ana iya aduh Nyai kasini saha eta sareng aya. Pripun? Iso. Saged lho. TB iso. Piye jajal piye? Saya yang ngono to. Ya kudu kuwi. Kok nyai etak mrene kayak Ya bener kan oh, kuwi. obatnya Dul Sumbang Mas ya. Dul Sumbang kok. Heeh. Nye ati ora sampurasun kabar niat. Asik. Ne ade kitab sampurasun atos eneh. Nggih. Dengan Pak nyeket. Saged, Pak. Ndak iso lah aku. Kula kali judul jenengan ngongkon kok sampean ra iso to, Pak. Apa ngongkon mesti isone? Mergo anakku ngongkon mergo aku ra iso. Wah. Tak kira to menguasai to, Pak. Layak sindet-sindet dikongkoni. Bae kono gak iso. Niki napa runtah napa rungkat? Iki pundutane Runtah. Buten Baju. Ya, Butin baju walu. nanti runtah senengane. Runtah. Oke. Butin baju. Lah saire urung mesti iso ning apa ku jenenge musike Mas. sing- Adane saged Ah. lah Iwang menguasai, Pak. Iwang Ayo. gitu kan. Nah, pinter. Ya diaturake. Ah. Panjen musike puenak imbang ngono ya Mas ya. Nggih. Balen Pak antarane musik, vokal kali iringan jaipong niku wah hebat tenan. Teruske Mas. Dipun terusaken Lho, Mia Aprilia no. Aprilia toh piye to iki kok iso. Mia. Nenek Mia barang kok. Ya. Tiwasaku dandan ripet Rambutku rengane pomit malah kowe lunga bencik ora pamit pit. Temu lawan aku mikir nek awangan usah jebol jero sing tak pikir Jebule kaya Kokrok dipangan ular cintaku sekonyong-konyong ular keket lakune kokat koke bayi sekolah
Jajal aku pengen Mia Napa, Aprilia ki duet karo Mas TB apa Mas Yudo. Oke. Ya, tembangnya wis monggo. Monggo kersa, mon. Ya, wis sampean koordinasi. Apa Mas? Duet Sing kuat apa? sing anu. Apa? Anu G. Ya, gila. Apa Mas? Kok tepung ngaji apa Mas? Tepung ngaji. Ojo dur-dur ya. Tepung kanjo aja dhuwur-dhuwur ya. Apa sing kowe apal apa ya? Aku ra mundur dek teko hatiku masih asa daya rang restuiku kaya tepung kanji nang dhuwur meja yen Gusti ngrestui wong liya bisa apa. Pripun, Pak? Dan jajal sik blangkono dicepot to, Kang. Blangkone cepet. Suwi atau bengkok kan. Tepung kanji Pak niki, Pak. Tepung ngaji. Nggih. Mia bagaimana Mia? Ya, bisa? Oke, Pak. Oke. Ya, monggo dadoske Mas. Ya, ora nolak. Ya. Ayo. Ele. Oke, santai mawon Pak Eko. Nyapet kok iso. Oke, bersama dengan Yugun Sumawardani ada Mia Aprilia. Enggak ada Mas TB. Mas. Apa, Dik? Ya wis. Alah, Nek wis. ada sesuatu ngomong ning aku to. Ya. Mas, aku pengen cerita Apa? tentang kita berdua. Wong tuamu ora setuju Yes. yen kowe lan aku bersatu. Kondomu marang aku, Piye, Dik Mia? kowe bakal berjuang. Dar. Nanging aku marang sliramu, ojo sampe salah Dar. Aku ra mundur dek teko atiku masih asa gaya rang restuiku kaya tepung kanji nang dhuwur meja yen Gusti ngrestui wong tuwa bisa apa genggamlah tanganku Dar. kamu ragu optimis wae Gusti bersama. Hari Dek Mia, goyanganmu mana? Goyang ya. kondomu Dar. marang aku, kowe bakal berjuang. Nanging aku marang sliramu, ojo sampe Dar. salah. Aku rambut gede teko hatiku masih asa gaya rang restuiku kaya tepung kanji nang dhuwur meja yen Gusti ngrestui wong tuwa bisa apa genggamlah tanganku kalau kamu ragu optimis wae Gusti bersari
Ya, luar biasa, luar biasa. Iki sik enek pamundhut meneh, Mas. Nggih, pamundutan. Salam kangge para warga masyarakat Nggih. saka panjenengane Bapak Haji Basir. Nggih. Ya Bapak Haji Basir Aping Indah Jaya. Ya. Muga-muga Pak Eko tansah pinayungan rahmat Gusti Kang Akarya Jagat. Amin, Mbak Haji. Muga-muga sukses lancar sedayane. Mas Yuto, Mas Debe. Nggih. Niki gegojekan geguyonan wis Alah cekap sawetawis. sakmenten mawon Pak Eko, Nggih. kenging menapa to geguyonan nek diterus-terusne mboten wonten telasipun. Diaturi Rasa kok, sat lali marang Purwoduk Sina Pak Eko. Nggih. Neruske laku. Ampun Ya. klirwaking pakaryan mbok bilih wonten anu kata-kata kagem koperasi menika Pak Eko. Lah nggih monggo panjenengan. Panjenengan rumiyin mawon mengke sing sepuh mangke malah masuk nglancangi sing sepuh mangga. Lek kula sing genah mbok bilih wonten kalepatan kula sak rumbungan nyuwun gunge Samudra Pangaksama. Nggih. Muga-muga koperasine saya maju. Amin. Sing sepisan meneh sing kurang aktif menjadi aktif sehingga terwujud persatuan dan kesatuan untuk memajukan koperasi rasa menika. Nggih. Ya. Lek panjenengan Mas. Mugi koperasi rasa tansah dados saka guru perekonomian masyarakat berkembang pesat jaya-jaya membangun Nusantara. Mugi KPRI Rasa menjadi ujung tombak untuk membangkitkan perekonomian di Tulungagung. Terima kasih. Insya Allah kapan-kapan panggil malih ya Mas. Siap, panggil malih, Pak Eko. Matur sembah nuwun. Oke. Kuku sing tupo kumawon ngandeng kadya